Kuwi Semar ki mung wong kere tak andani. Semar ki wong kere. Kere wae dipangan angel parandene arep bangun kayangan ki. Semar kuwi duwe pikiran apa ora? Ganti personil, Bro. Salin bubuane Bol, Prabu Bol. Lho, Bol ki sapa? Lah jenengmu ki sapa? Jenengmu Prabu Baladewa to, diundang Bol kok nesu. Ya nek rak ngono kuwi jenenge jangkar karo ratu, ninggal tata krama ora ngajeni. Lho, sampean ya ora ngajeni kok. Sampean ya ora ngajeni karo aku nuwun sewu. Pancen sampean ratu ning ratu rak nek apa jenenge rak ning Mandura. Ha to lemu dadi ratu. Nek teng mriki padha-padha daya, padha-padha oleh wedang segelas kowe kok kemaki. Lho sampean wis wani ngelek Bapak Semar ki mung wong kere wong mung batur gedibal 17. Lho perkara sampean ngelek-elek, aku ki ora apa-apa ngelek-elek Petruk karo Bagong ki ora masalah. Monggo, nek wis wani ngelek-elek Bapak, Bagong sing ora trima. Petruk barang jane ora trima ning ora wani. Arep dikepiye wae, senadyan Semar ki wujude elok ning Bapak ki sing wis ngukir jiwa ragaku. Mula wajib tak ajaji. Nek nyatane bapakmu ki mung batur. Wong ora noleh karo githoke. Lho sampean ki ya ora noleh karo githoke kok. Lho ngono, aku ki ratu, ratu napa? Nek mbiyen ora tak coblos ya ora dadi ratu kowe kok. Ngarep dicoblos kowe kok.